Pancen digawe karo pengawet gitu. Masalah digawe iki barang. Alhamdulillah. Lucing dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Guling. Ah. Alhamdulillah saged sowan tenggene Mustaka Sawer. Silah nopo kok dibasakne. Lah iya wong jenenge Silah Nogo ki lek silakan Mustaka. Ah. Ora kan yo Sawer. Alhamdulillah saged sowan tenggene Silah Nogo mriki. Pun diiring kalian ibu-ibu. Ora mung ibu-ibu sing ngiring, bener pasang yang ngiring. Aku diiring karo ibu-ibu tenan Mas. Aduh iki. Iki ana Silah Nogo merdeka isih enek bom kaya ngono. Selamat. Bu, ewangi ngono aku ki enek bom kaya ngono. Saking semangate dulur-dulur kono kene. Wong Israel wae sing ngono kene wis aman kok. Ya Allah. Piye teh? Selamat. Selamat terus Paulo. Sampai sini. Iki mbak takin iki lho. Gara-gara mbak takin duwe akeh iki lho dibongi kaya ngono. Iki gara-gara mbok kok kali Mbak Lurah iki. Mbak Lurah. Mungkin kaya jan alah isene ndak apa. Bu, jenengan isih, Bu. Lho. Ngeten iki lho. Ngeten iki disembadani saestu tenggene Sirah Naga niku nggih ngeten iki. Alhamdulillah. Kula kena diarani priyayi sing luhur, priyayi sing sopan santun, priyayi sing gotong rokok royong biyen rukune. Gotong royong. Kok gotong rokok? Gotong royong nggih alhamdulillah tenggene Sirah Naga niki Mas. Wah, tenan. Aku gara-gara nek mercon iki cangkemku iso nyembur dhewe. Alhamdulillah tenan. Penontone luar biasa. Sing mriko kakung. Sing mriko kakung putri. Alhamdulillah. Sing mriki Mbak Sepuh. Iki ibu-ibu koperasi. Apal lho. Tumplek-blek penonton semua hadir. Nggih. Penonton luar biasa. Leres. Kok kabeh marwene kabeh. Nggih. Enek sing marwono. Enek kae Marprono siji ya. Napa? Uyuh. Alhamdulillah barokah Mas. Kula nek teng mriki ki paribasane nembe sepindah. Ning kula apal kali beliau-beliau mriki pusarane ngambil untuk pimpinan beliau Budewan kula nggih hafal. Mbah Lurah kula nggih Mbah Lurah kula nggih hafal. Terus Pak RT kula nggih hafal. Terus Pak Ketua BPD kula nggih hafal. Alhamdulillah. Nyambut gawe teng mriki niki Mas nuwun sewu badhe jugene kula nuwun sewu kula nggih mboten sombong kali Mbah Lurah. Kula mboten sombong kali Pak Pri. Kula mboten sombong kali Pak RT RW. Gareng Pacitan keburene teko pinten Mas 8,5 siap. Alhamdulillah. Mbah Lurah niku Mbah Lurah 8,5 ya Mas siap. Pak RT RW pripun gareng Pacitan 8,5 siap. Iya. Masyarakat semanten ugi. Gareng Pacitan rene 8,5 siap. Bareng to kami tuwa. Ya, betul nih. Arah tuwa. Gara-gara kami tuwa niku lho. Gara-gara kami tuwa niku lho 1.500 isih dinyang. Mbak kami tua Suyanto. Alah Pak Yoto kami tuwa niku lho. 8,5 ki lho 1.500 isih dinyang melih. Alhamdulillah barokah. Napa melih ibu-ibu niku sing ngiring kula king mriku eneng foto ping 10. Enek sing foto dilebokke galeri, enek sing foto dienggo status. Ibuke iki lho, Bu Dwi sing luwem kuwi lho. Ya. Bu Dwi sing luwem iku wau foto cepret langsung dihapus. Iya. Tenang kok ibu-ibu, tetap semangat nggih Bu nggih. Pokoknya jingle-jingleku kudu dijawab. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Mas Gareng, Nggih. sampeyan suka-suka kali suka dhisik. Nggih. Heeh.
Pripun? Aku tak yang dulu sini. Oke siap, nggih. Aku tak kali ibu-ibu iki. Nggih karo ibu-ibu tenang. Pangan kan baru banget. Oh, tenang ya. Ini wancine gareng banyak wancine Nggih, gareng. niki wancine kula kali ibu-ibu niki kok nggih. Ibu-ibu paham lho Mbah Lurah nuwun sewu lho. Ibu-ibu mriki sirah naga niku apal karo wong lanang. Sing kulino dolan wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing kulino mancing bengi wong lanang apa wedok? Sing kulino selingkuh wong lanang apa wong wedok? Sing kulino pacaran wong lanang apa wedok? Wonge ya teko. Raine putih apa ireng? Asem kowe. Kulino kok terangno. Kulino kok iki ya kulino niku kok ya ngerti wae kok sing ning dhuwur iki kok ya raine iki ya putih. Alhamdulillah barokah. Kula dongake dulur-dulur sirah naga sedaya ngapon mugi-mugi kathah rejeki Allahumma. Muga-muga panjang yuswa Allahumma. Kebak barokah Allahumma. Sing duwe utang muga-muga ndang lunas Allahumma. Sing utangi lali Allahumma. Suweru Mbah. Nuwun sewu lho ngeten niki lho ibu-ibu ngeten iki pun nyembadani bapak-bapak pun teng mriku pun saiyek saiko kapti kadang-kadang sinoman apa melih ibu-ibu Mbak Kakung Mbah Putri dalu nika pun tumplek blek tenggene prapatan Sirah Naga namung nyembadani napa ingkang dados kajating masyarakat wonten ing lalatan Sirah Naga mengeti dinten kemerdekaan yang ke-81. Semoga NKRI tetap abadi jaya selama-lamanya. Merdeka! Merdeka! Hidup wong wedok! Hidup wong lanang! Iki nek ngono kabeh wong lanang kok ora ana sing hidup. Alah nek karo wong wedok kaya ngene. Alhamdulillah barokah menika wonten ing dados menika wujuding HUT Republik Indonesia yang ke-81. 81 iki hurufe 8 karo 1. 8 karo 1, 8 dengan 1. 8 dengan landasan Pancasila. Sila ke-1 sampai sila ke-5 keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Nah, ngeten iki Mbah Lurah. Pak, nggih nuwun sewu Mbah Lurah nggih. Keadilan sosial nggih Mbah nggih. Nuwun sewu kula dereng ngangsal sembako dinten dengan catet Mbah Lurah nggih. Alhamdulillah barokah. Niki wah sing 8 iki dengan landasan Pancasila. Sing siji ngerti marang Gusti Kang Maha Agung jenenge rezeki wahyu kang tinemu wujude menika berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Allahumma hidup wong wedok. Hidup kaya ngene. Alhamdulillah barokah. Iki lek diminum iki jan lawu ya sing cerewet dhewe iki tri lho. Tri karo lilis. Tri karo lilis cerewet e. Tenan liwat apa nenek sing gawe bokon dul kok. Mesti lilis iki lho. Sangka kiwa lilis iki nyek kok tengen dul. Sangka ngarep iki malah ngrowok. Alhamdulillah barokah. Kula nembe mawon ngeten iki sowan tenggene Sirah Naga. Mugi-mugi dulur-dulur Sirah Naga niki panggih kawujudan kebagas warasan selamat dunia selamat akhirat. Pelok 6 Mas, pelok 6 Mas. Pelok 6 ya Mbak Dwi. Ayo Mbak Dwi rane. Aku goro-goro lilis iki lho. Biasanya si band ku enek jenenge Dwi. Iki genten Utari. Ya, tenan. Ayo nduk Utari. Angus aku diner ya. Ya, mudah kene ngadeg sik karo aku karo salam-salam karo dulur-dulur Sirah Naga kene.
Aku wau yo liwat ngetan mumbul. Sampai kok aku bilang. Liwat ngetan mumbul. Wah, sampai mobil aku mau bunyi cuma nggak temu mas. Kono kuwi jenenge mumbul, mumbul. Betul. Oh, alah mumbul. Lah aku mau nek perapatan tangi bumi. Perapatan tangi bumi kono. Perapatan karo perbatasan Ponorogo. Nah, kuwi apa Bu jenenge? Oh, alah tak kira tangi bumi kuwi. Alhamdulillah barokah. Aku bareng nek kono kuwi, yo aku rumangsa ora duwe ndas. Enak kono ki desa sing rumangsa ora duwe ndas. Mriku niki lho, cedhake polsek niki lho. Niku lho, tekan sekelip niku kan ora duwe ndas to niku. Niku lho. Pundi? Lah iya ndase nyandi yo geger tok lho. Alhamdulillah barokah. Lah wong ngerti. Lha ora ngerti mugun janti kok. Ngerti mugun janti kok. Orang bilang kan kene mau ya aku mau. Mubeng-mubeng kok ngendi critakno. Pokoknya mau. Heeh. Karo panitia iki ra entuk mlebu. Terus Eloke komuter ono. terus muter orang hidup. Komuter ono ki dimana entuk mlebu. Ora orang kebune. Aku balik kok. Balik ngomongnya. Iya. Dimana ya? Terus Laku. terus laku. Sapa daleme Mbah Lurah Mustaqim. Baru Mbah Lurah ingkang lenggah menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Mustaqim. Bapak Mustaqim. Menika ingkang lenggah menika. Sampun dan ingkang setunggal menika Mbah Kyai. Nggih, Pak, niku Mbah Tohari. Nggih, sipun kula nggih Romo, alhamdulillah ya Allah. Iki aku sing paling suwedi karo iki lho Kasung Sujoto iki. Bolak-balik aku. Pak Sujoto. Apa Pak Sujoto? Aku iki diwolu setengah lho saya aku bunyi iki kepinyang lho. Aku sing nesu karo. Ketua BPD lho. Beliau Pak Darmanto. Pak Darminto. Pak Darminto. Nggih, Pak Darminto karyawan nang kono. Sampai kok yo apa to? Ya wong guru tadi karyawan Bapak Dadari. Ya, nggih Pak Ketua benjeranipun Pak Supriyanto. Pak Tri Mas Ganteng, ya Allah, kiai kene iki nggowaken ganteng. Iya, Mas. Tenang, sing putri ya cantik. Iki bolo-boloku kabeh. Aku boleh joget kan? Alah iki lho, ibuke kok joget payung. Kok wis iki payung. Kita berbaris ning kene. Ora berbaresan ya kabeh ngrowok iki. Yo. Alhamdulillah barokah. Menika hiburan utawi kelipur sakuntara. Iki mau diterusne Pelok 6. Donga Ayu. Oh, bener. Sampai gandrung. Ya sithik-sithik. Wong aku ki duwe hubungan karo dulur-dulur blogong ngene. Dulur-dulur sirah naga. Sirah naga. Nggih, lah alhamdulillah. Aku ki desa kene iki lek apa kuwi jenenge tak wedek iki mau kan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-81. Kuwi tidak kenal dengan yang namanya proklamasi. Nah, jeneng iki ada 4 suku kata. Pro, kla, ma, si. Apa Mas? Pro. Pro. Tegese dulur-dulur sirah raga kabeh wis pro. Wis kompak. Sing nom ya nyawiji karo sing tuwa ya nyawiji karo sing enom. Pejabat ya nyawiji karo masyarakat ya nyawiji karo pejabat. Alhamdulillah. Pro. Alamin. Pun blok. Alhamdulillah. Orang ngerti sangkan parani bilai. Lah nggih kok ya pro tenan. Harus umat itu surat haji. Lah nggih. Mboten apa-apa wong kula iki. Ya. Nuwun sewu lho Mas. Lah jenengan iki mboten apa-apa. Ya. Ngaten iki mbok bareng si Nengki lho. Wong jeneng Nengki iki bocah ayune kaya ngajak tanggapan teng Kalimantan. Lah bareng tak nggo lho, tak depe kok malah nguyuh. Ayo ra sida kok. Merdeka apa ki mau? Proklamasi. Proklamasi. Lah. Betul. Sing prokla ya lakon utawa tinekan. Wujuding kasembadan syukuran
NKRI syukurane Indonesia syukurane dina kemerdekaan wis kelakon lan wis tinekan. Alhamdulillah. Kalih meneti wujudipun syukur ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan dulur sirah naga kathah rejeki panjang yuswa. Alhamdulillah. Dolan ning Ponorogo bablas ning Wonogiri. Terus Nah, muga-muga rakyat Sirahnaga kabeh sehat awake dan banyak rezeki. Amin ya rabbal alamin. awakmu duwe ora? Kuwi mau kayane dolan nang Surabaya apa ngendi rek? Awakmu duwe ora? Tuku kelapa. Heeh. Heeh. Tinggal apa? Lah ya Di pasar Daerah. Muga-muga warga Sirahnaga kabeh bagya mulya. Amin ya rabbal alamin. Aku yang duwe. Piye, Mas? Tuku nangka rupane ireng. Nangka kok ireng apa enek? Enek ta? Wong sak sirah naga sing wedok-wedok muga-muga meteng bareng. Lanjutkan, Pak. Ma. Make tegese dulur-dulur sirah naga ke manembah marang Gusti. Eling sing gawe jagat ora lalekne limang wektu. Nuwun sewu lho Mbak Utari. Gua aku mau teko biasanya kan jam 7 jam 8. Aku ayah ngasar wis teko kene Mas. Wis ngasar, isih ngasar kok kene. Alah musola sebelah kuwi Mas. Iki sebut pondok lho. Alah bakal hari iki langsung Allahu Akbar Allahu Akbar. Dulur-dulur teng mriki langsung gluduk Yang musola ya, Mas. ora Mas. Salat jamaah. Alah karnaval. Lha usume karnaval, mimpi karnaval. Iki wau jenenge lakon. Lah Mate sebut manembah. Si siap jaga dan amankan NKRI. alhamdulillah. Dadi awake dhewe kudu kelingan nalika jaman biyen Mas Gareng ya, karo Dewi Utari, perjuangan dari para pahlawan. Diwangi paribasane utar getih, diwangi mati-matian kok tembak ora wedi. Musuhe bangsa Londo. Iya betul. Kamangka leluhur awake dhewe berjuang-berjuang iki gamane mau apa? Gamane mau apa? Bambu cek. Londo gamane wis modern, tembak. Nyatane kebutuhan kebersamaan orang mundur langkai akhirnya merdeka gitu. Nembang Mas, nembang Mas. Nembang lo tak kali Mbak Utari kan. Oke. Ini diwaca dhisik Mas Gareng. Namolo saka katakan kemudian sing ana papanggungan. Ya, tak waca siji mbok siji. Nggih. Request lagu Mas Galang inggih menika lagu Denok. Untuk warga masyarakat Dusun Sirahnaga khususnya dan warga masyarakat Desa Glonggong pada umumnya. Monggo kita bersama menjaga kerukunan dan tali silaturahmi guyub rukun antar warga masyarakat Desa Glonggong. Alhamdulillah. Saking Bapak Mustaqim Kades Glonggong. Nah, itu himbauan dari kepala desa sing pantes bercontoh ini. Nggih. Bapak Mustaqim kok panggah ditresnani para kawulane. Yang kedua, saking Pak Sakat dan Ibu Mariam Bedoro Lembah. Wah, ini sing nimbali ben Mas. Pak Sakat dan Ibu Mariam nyuwun podang kuning dan kembang rawe. Kagem Mbah Lurah dan sedaya warga wonten ing Sirahnaga. Pak Sakat. Nggih. Pokoke akeh. Tasih wonten napa mboten? Oke, sian sekali. Wonten ing ada dhisik. Nggih, siap. Pemuda Ratan Tengah. Nggih. Dusun Kelingan RT 22 Desa Glonggong, Kecamatan Dolopo, Madiun. Assalamualaikum Mas Dalang, Sugeng Dalu, saha masyarakat Dusun Sirahnaga dan sekitaripun. Mugi tansah guyub rukun dumaripah lojinawi. Nyuwun lagu Mas Dalang, nggih menika Puspitanala. Kalih dina. Salam Dusun Kelingan RT 22 Jaya. Pemuda Ratan Tengah ora sepele. Pemuda Ratan Tengah. Dari Karang Taruna Kelingan bersatu. Dusun Kelingan Desa Glonggong. Kecamatan Dolopo. Sugeng Dalu Mas Dalang, saha masyarakat Dusun Sirahnaga
lan sekitaripun mugi masyarakat Nogo lan sekitaripun tansah paringi rahayu kebahagiaan kesabaran nyuwun gending Wisatresna versi Sragenan kalih Tresna Sudra. Salam rahayu saking dumadi saking kawula Karang Taruna kelingan bersatu. Bapak Haryanto kelingan bersatu. Wonten Mas Galang wonten Pakliran kula nyuwun gending sesideman kalih bubuk asmara. Gending menika kula nintunaken kanca-kanca sedaya khususipun sedaya warga Sirahnaga mugi-mugi saged guyub rukun sedaya. Saking Pak Poniran RT 37. Nggih, Pak Poniran RT 37. Sembahun Pak Poniran. Ya, saking Mbah Kemis RT 38. Nggih, Mbak Kemis. Mbah Kemis nyuwun gending Kapilut. Nggih, Kapilut. Nggih. Sampun? Sampun. Oke, yuk. Apa mas? Pamundutan akeh banget. Oke banget. Beliau-beliau ingkang lenggah mungkin nggih badhe nikah pepanggungan. Hmm. Dipinangkani dhisik sak lagu. Nek sak bibaripun wonten Mas Dulit, Nggih. menika beliau-beliau ingkang badhe nikah pepanggungan. Hmm. Badhe salam-salam, napa badhe nembang kasumanggaken. Mangkaten nggih Mas. Ya. Ibu-ibu gak sabar mas. Senang. Sabar. Bu, pokoke dilemes nesik yo. Kodang kuning sik, Dok. Oh, Ditarik. iya. Nah, kodang kuning sik. Kodang kuning. Mas Damanuri. Ya, tanjangi Mas. Iki yo kena dijoget. Enak. Halo.
sambutan saking masyarakat Sapa dulur-dulur. Nogo mriki mangke. Ora komplit yen Mbak Lurah ora jeneng. Inggih Pak Mustaqim kesampun wigaten. Suaranya bagus ya beliau. Nggih to. Asline panu niku mantan vokalis Palapa. Pak Mustaqim. Sebagai pengalaman, Nggih monggo. sing bareng sok ademangan longgong Mbak Lurah. Dari Balura, alhamdulillah. Nomor sangat dari ini pulau kalikan dereng, Wisdoyoku sakit swan malih silaturahmi malih kalian Mbah Lurah Wisdoyo warganipun. Alhamdulillah. Biasa makane. Biasane piye? Nggih kali balurah ngeten iki kula kan nggih biasa. Lah, kanca plek. Lho kali balurah iki kula ngeten iki biasa. Bulan sekolahnya bareng. Lho kali balurah iki bareng. Iki kula niki tiktokan kali. Wah, ngaten. Nggih kula plek kali balurah. Tau mangan bareng? Alah yo turane kok. Turane? Alhamdulillah. Teman kula kali jenengan kok ngeten iki pun saged dados kanca kenthel nggih balurah. Asline sing cemburu nggih enten lho balurah. Sapa? Lah iki lho. Mau ke wilis niku lho, Mas bareng pun sewu. Kula jenengan jembit Mbah Lurah. Kula ki manut lho kali ibu-ibu jenengan itu nggih. Nggih monggo para dawuh rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng para masyarakat di pinggiran Nogo, khususipun mampu bersahabat mengelola dumateng Bapak RT 35 sampai RT 42 dari Pulau Ujung Sarang. Oh, ngaten sonten wau. Nggih. Dari dumateng sedulur lingkungan di pinggiran Nogo itu, kemudian desa Glogong, itu warga masyarakat desa Glogong. Kalau suwun untuk semua masyarakat tetap dijaga silaturahmi, rukun kebersamaan bareng ya. karena apa awal diri nek ora rukun kebersamaan nek apa-apa tetap warga, tetap lingkungan. Maka kalau suwun semua masyarakat ketertiban keamanan budaya mawon tetap dijaga. Sesatine setunggal nggih Mbah Lurah. Apa? Rukun agawe Santoso. cerak agawe Buddha. mula barang sing jaman biyen aja nganti diuripne ning taun 2026 mudah. Ya. Oh, dadi masyarakat kok dadi koyo jaman biyen sithik-sithik yang Mbah Lurah ora sambi. Sithik-sithik yang Mbah Lurah maju. Tapi kalau zaman malah Paten iki jelas kae, Cuk. besoknya malah kurang. Lah nggih, gitu. Mbah Lurah malah nuwun sewu lho. Nuwun sewu lek Mbah Lurah Pak Mustaqim iki saestu lho. Mbah Lurah tenan lek kali kula kali yoga-yoga kali sidang lek lek pundi-pundi to sak sok. Masa tau? Nggih. Nggih, ya sok eneng, ya sok ora. Ah biasane lek Mbah Lurah kan nggih mesti sok eneng. Lho niku lek Mbah Haji niku nuwun sewu Mbah Yai langsung rum. Entar lek kula langsung lunga. Nggih, Mbak Lurah nyanyi menapa Mbak Nggih, Lurah? nembang rumiyin nggih. Nembang apa? Niki kula mboten saged nembang. Nggih. Niki mawon kula nyuwun lagu dalat-dalat niki mungkin jenengan sing nyanyi. Kula. Nggih. Ya Allah. Kalian kan nyanyi jalan-jalan. Nggih. Aduh, kayak Mang ibu-ibu joget iki. Nggih, itu joget nggih. Pasukan jogetnya Mas, disiapkan Mas Gareng. Kali pasukan Biasanya joget. ibu-ibu sing semangat. Kanjeng kancane diseluk kabeh. Nggih, mas-mase sing teng mriki monggo jogeting teng mriki menika dasaripun rapi, aman dan tentrem ngoten nggih Bang Lurah. Tempat kondusif. Ampun nggih.
Boten kaya saya sendiri. Iki derek. Pun mesti kula kek monggo beneran. Derek lonteni mawon kok. Jan kok sak sok. Nggih kalih awake tadi. Nggih kula jawane wong ya Allah, bangunane tenang. Air. Ya Allah, bangunlah tenang. Sok. Begitu. Atus ini. Bareng boten sama, bareng boten sama. Wah, bangunlah. Ya, ini seneng. Ini udah ngomong bangun. Betul. Potongannya kaya kota amal. Tuhan bangunlah. Ya Allah. Ditungane sing apik, Mbak Lurah. Nggih, jeneng Mirah asli saka Ponorogo. Artine Mbah Lurah muga-muga panjang usia. alhamdulillah. Ora lokak ning tambah kebak, Ora utah malah saya utuh. amanah nggone mimpin kedemangan glogong. Nggih, amin ya Selalu Allah. diteruskan warga masyarakat. Amin. Nggih. Monggo. Gala. Monggo Mas. Gema Mustika. Mas Hafiz, ada Bang Weno, Rosdiana, Figuren Omong Bocah Telaga Glogong. Oh ya. Ya. Hey. Aziz. NR Audio. Ibu-ibu tinggal bangun pergi. Ayo Bunda, tangannya di atas. Ayo. Ayo Bunda. Ada gembira rindu segala galanya. Ada gembira rindu segala galanya. Ayo Bunda. Ayo Bu, bebas ya. Ayo Bu. Ada gembira rindu segala galanya. Iyo. Hey. Baris bisa kamu mau baris Oh
Ibu tambah melih apa mboten jogete? Lek nyawer lagune apa, Bu? Sing nomor loro wong itu sing ora batek kok jenenge to. Mbak Lurah kowe dawuh jenengan. Lah pripun? Si nopo kok jenengan sing nyanyi kok aku lho. Nyonya Jis ya Allah. Nyonya, tenan ora iso tenan yakin iki. Iya, nyonya. Gue medun kek buat tadi. Jaluk ijol, Pak. Ya Allah. Ngapa to? Baik-baikan ya. Jaluk ijol sik. Ijol, Pak. Barokah. Buleni wau mriki. Wonten pesen kalih dulur kula wedok Mbak Uni, alhamdulillah. Lah iki Bu Carik teng mriki alhamdulillah barokah. Lah buleni pun kondur. Apa kondur saya? Anu titip kalih Bu Carik. Ruwo. Lah apa Bu Carik niki bola pelek kalih ora. Niku wae. Suwun nggih. Akan oh ya Allah nggih. Tenang kula hijau Jis ya Allah. Boro-boro galak-galak. Iki apa? Adikku Septi kalau dulu. Nggih, Sepati Mas. siap Bapak. Ya, Septi. Udah padu. Ya. Yuk.
nak. Iku kok ya. Napa krasa, Pak? Oh iya kandhang. Pilih jendal yo. Nggih, lujeng dalu Pak Bareng. Nggih. Asmanipun sinten saking Laladan Putih. Nggih, dari petang nami kula sedia. Dari mana, Nduk? Dari rumah. Oh, dari rumah. Sing tegese omahmu ki ngendi? Nggih, dari Pak Cita. Oh, Nggih. Tonggo ngono. Nggih, aku yo bener. Nggih. Aku penasaran sih. Nggih. Wis Sakti, menangani dawuh saking Mbah Lurah nyuwun denok dawuh saking Mbah Lurah. Aku Wong mau mengijoli Mbah Yai. kagem sedaya warga masyarakat Sirahmogo. Ya. Ah, dina nggih niki Mbak Leli mau nggih napa niku namung nitip pesen gendhingipun gubuk kasmara kaliyan ibu-ibu niku ajeng nyawer kalih ajeng joget melih. Termasuk saking Bucarik ya. Nggih. Nyuwun dukung asmara kagem sedaya warga masyarakat Lombok. Mas Grip, aku nek tarik kuno kuwi dina golek surat. Tenang wae. Wis tenang. Nggih ya ora ketang gawe surat kompo kuwi ya. Monggo Gema Mustika. Oke, ya. Nggih, nok.
ki mau lagune Mas Bereng. Nggih. Sing nyuwun dulur-dulurku pemuda Ratan Tengah. Nggih. Ugi minangkani pamundhut utawa dawuh saking Mbah Lurah. Mbah Rosmadi kagem semua warga masyarakat. Pambutan kata sabar. Oh iya, pancen Kyai budaya ngene iki. Bucare apa nggih pindah panggung apa pripun? Bocare iki koyo kudu pindah panggung. Nggih. Semoga panggungnya bucare paling boten nggih kula ulang-ulang to, Mas. Nggih. Ayo nganggo Gema Mustika. Paling aku kan nggih priyayine kan nggih cantik to. Nggih wong ayu. Paling boten nek bucare nggih ngoten niku. Dibanding bucare. Lah nggih. Coba. Nggih. Sampun Mas, murko Mas, kula tak dawuhi bucare pindah panggung gitu. Ya Allah, nggih bucare ngoten saya. Wong ayu. Wah, iya. Bucare, halo. Wong ayu. Bucare ja. Tresnaku. Akinaryo tangga. Bucare dengan kawalannya yang ketat ya Allah. Aku rasa cinta. Susah anak kabaten ku Bocare kalian Mbah Mo. bahwa Siang Nogo. bahwa sinang apa Bahwa Suyoto. sing ngomongnya mengke yo iku lho. Apa sih ini? Jono sama Mbak Umi kali Mbak Wiji monggo. Naik ke panggung semuanya. Sinten Bu? Umi, Mbak Umi kalian? terus Pak Jono, Pak Sardono terus bahwa wiji. Bahwa Wiji. monggo. Bahwa Wiji kalian Mbak Umi. Nggih. Monggo. Nggih. Bahwa Wiji kalian. Terus njo. Pak Jono, Pak Jono, monggo. Sarjono. Ya terus Monggo. ya terus njo kuwi mau gentenak minggat lumpung saya. Hah? Ya. Wong Ya. Bahwa. Beng. Beng. Apa? Kabule kuwi kabule kulo. Oh, saya mungkin. Oh, ini saya bahwa. Bahwa monggo. Bahwa Wiji. Asem, sare. Kayak kasus. Kayak kasus. Dilanjutin apa gantos lagu ini bitare? Terus mawon. Oke. Terus. Apa Bu? Sampai gunung. Samping gunung. Ya. Bawane apa ki mau bawane? Gawane lintang asmara gawae capek Capek gunung. gunung. Nek ora biaya kelingan wis ora mending. Alah aku ora Ini sedikit saja. aku ora tahu bicara wis terus no. Izin dalu bahwa izin dalu bahwa sendiri kan bapak setinggal bahwa Wiji ya bahwa kelingan ke bahwa Wiji ibu cinta setinggal Menika Mbah Mine, Mbah Wiji. Mbak Wiji sing niki. Sing niku. Niki ingkang basa niki. Oh, bahwa Terus siapa wong sing 1500 wong. Kesupen ya. boten Mbah namu guyon nggih. Nggih, asline nggih sak monten. siap izin dalu bahwa di sini dalu Alhamdulillah bagaimana kamu? di sini saya akan pun tapi gunung ya Lek? Nggih, Tapi itu sing sama balang, itu sama balang. Nggih, Mbak niki, Mbak niki. Kalau anu nggih, kalau Bacaan sama aku. Jatuh Mbak Yuni, Mbak Yuni. kali Mbak Yun, kali Mbak Yuni. Sepatnya sepat papat mas, sepatnya. Butare, Sisan dari sekolah barang. anu tasnya digawakne kok piye? Ya, sepat. Yang di sana Mbak Yuni.
Was. Bawane Rintang Asmara, Sekoto Piro Barat Spotify, lagune Slendro Cabut Bundo. Pun Ora piye Siranaga ora enak. Lagi. Nggih, di bawahnya Nggih, terus monggo. pengen dibimbingkan. Oke, bae nang kono. Oke, monggo. Pokoke kula digen siji-siji tunggal-tunggal. Jemblek nek jemblek. Nggih. Jemblek kan jemblek. Nggih, nggih, Mas. Ya Allah. Nggih, jemblek. Jemblek. Nah, iya nek bari jemblek iki terus di jemblek. Yo, siap. Saben bengi nyawa Ngapunten Mbah Wong. Pripun? Iki gawan kula dadose swantene nggih kepenak. Oh. Iki gawan kula Ya iki iki kawanku lho. Nggih. Oh. Napa badhe ngraos monggo mriki. Oke. Badhe ngicipi. Masane yo yen memajang Kali Mbah Lurah Mbah Wong. mungkaro jano apa yang iso? halo Halo. Halo? Kamila Abang Wong ya Allah. Ya mrene ya. Yuswa pinten Mbah Wong? 57. Alhamdulillah seger waras, panjang yuswa, kakang rezeki. Alhamdulillah tambahi ya Mbah Wong ya. Dembes. Jan suwantene. Pripun? rayu Rayuan maut. Mau. rayuan maut ya ngene iki Boten napa-napa jenengan sebutin sugan ya aku bisa. Apa? insyaallah Monggo, monggo, Bang. Lanjut. tembang wae waca Bocare kok ya beda. Antane mung jreng lho, poso bujare tobrok tampilku bentuk. Mas Gareng, coba datang Mbak Umi. Aduh. Lah iki. Tadi wacitan Waduh ngangkat. Salam ini. Ora. Ora boten. Kan. Oke. Ya Allah. pacitan Lah iki. Tak jreng terus piye ngono piye iki? Moga. Oke. Manut manut. Ngono isin. Ora Nanti isin. nanti dah. Ora aku isin. Ya. Iya ayo Mas. Ya. Alah. pacitan sarwi Piye rasane piye? Kok suwun temen iki. Mosok bucarek Pak bucarek lah ngene iki dadal tak sobi bucarek. Iya. Oh, nak dadal Mbak Umi. Iya. Ayo aku. Aku semua aku.
Kowe 17 karo Ya. monggo Mbah Wo terus panas umur dan janjine kowe mas janjine masa-masa panas udan aling-aling capek gunung jalan dhewe ya ta iya nek karo bojone dhewe tetep enak nek tapi enak karo bojone dhewe Tenang nih. Ya. bojone dhewe boten nah biyen monggo terus Pak Nabian wadon sari sore-sore kumandang sari jeneng kali kekulane aja lali salate
Luar biasa. Tepuk tangan kagem bangun bucare sedaya-sedayanipun pun bucare Semangatnya luar biasa. dino jenengan badhe oh nggih jenengan badhe nembak piyambak jenengan badhe nembak piyambak bucare wah aku ora yakin aku gak yakin belas siji Dapat tambahan apa, Bu? nggih Denak neh nek. denak neh Jadi nang wes. Lah kok ganti lintune napa ngoten. Nggih. Sing enak apa ya? Negowane. Terus ini mau ya? Yang di bawah kursi mau ya? Nggih. Mosok lintang asmara. Mau itu duet. Oh iya, ada tuh. Mustika Nala. Nggih. Hmm. Request Gemah Mustika menika wonten Mustika Nala. Iya. Nggih. Minangkani pamundhut Apa kadang-kadang Karang Taruna kelingan bersatu. Ijik. Hmm. Minangkani macange. Ya, kita bisa semati kalau dulu-dulu anak ini kadang-kadang panitia. Ya, panjenenganipun ketua panitia Mas Supriyanto, Mas Agus Wiji, Mas Dwi Cahyono, Mas Oke. Oke, nggih, sembahun. Kadang-kadang sebenarnya panitia penyelenggara. Monggo Mustika Nala. Gemah Mustika. Aku boro-boro putane. Sombong beset. Segoblok dulu. Dan juga buat Mas Heni Setiawan. Ajis. Gimana kabarnya, Jis?
Karin, Ije bucane. saking bahwa Sinah Nonggo kalau bahwa yang kali mau, mungkin Mbak Sinten mau Mas Gareng yang satunya. Mbak Wi. Mbak Mi, Niki iki dua wonten sekaligus. melih saking ibu-ibu wau ngantek nesu. Heeh. Nyuwune ket wau iku namung bubuk asmara. Heeh, kok nyaterke Bos Moro. Iki saking RT 38 dulu Mas. Ije Mbah Kemis nyuwun kapilut. kapilut. Nggih ditinangkani. Tadi ku sing sangka Jambon. Ayo. Mbak Utari. Wonten kapilut monggo Mas. Iki kapilut Mbak Utari Gondo Paeran. Tanggane Mbak Utari Gondo Paeran. Bapak kok iki kan, Dok? Bapak kok bukan, Dok? Kula Pak. Heeh. Alah kula ki namung saiki. Saya cici ya. Saya kate banjur tok. Awake ya kok sak kintal iki. Seket Mas. Ganti Ora saya. percaya ki kenapa kok. Itu Mbak Gareng. Piye Mas sampean? Bapak itu citik Apa-apa malah nggo jepitan penak lek digoteng karo kabeh angin. ngeten iki kula nggih bar menang Mas. Menang apa? Arah 17 Agustus Menang apa? Lomba. Istri gendong suami. Eh. Jadi bojoku lek ngejak aku ya penak ae. Istrine gendong suami. Lah ora diwalik. Ya ora to. Wong aku Gendong cilik, istri wae ya. aku cilik bojoku gede. Enggak kuat. Oh, tak kuat. Tapi Mbak Ayo langsung aja. Kapilut. Monggo. Saking Mbak Kemis 38. Ya, terus. Dalam menurut siapapun Kaya rati semua
Dubo Kasmoro. Dubo Kasmoro. Mbak Nengki, apa Mbak Nengki ya? Mbak Nengki. Nengki sama Lagi kembali. kembar aku, Mas. Kembar gunung. Tenang kok ya, kali ini Mbak Nengki kali Mbak Utari itu tenang. Iya, Ini ngomong dandan ning lambi ya repot. Tuku lambi repot. repot Mas tenan. Ukurannya opi ya itu ukurannya. Ora repot lho, Shopee-nya ada lho kalau mau kan iki. Kemajuan zaman sekarang orang perempuan itu tidak memakai baju yang bahannya katun. Lah apa? Sombongnya digawe karet. Jadi iya orang dadak tuku ya jadi koyo Oh, molo. melarang diri Mas ya. Aku sesuk artinya. Aku iya, aku biar dia sesuk. Ya jam piro jam piro? Ya, saya kan jam 12 tekan jam 12. Aku mau aku ini kayak ndodok diet. Ayo Dubo Kasmoro nggih. Pinangkane. Iki pinangkane dawuh sapa-sapa Mas Gareng mau? Ibu-ibu. Ibu-ibu. Nggih, sing lagi jajanan. Oke. Ibu anu apa itu wau sing damel ageman merah putih. Sing seragam mau ya? Oke, iki minangkane saking Mbah Poniran RT 37. Yo, pangkate ya. Yo, terus.
Kembali ke tempat dengan tidurnya. Bukan Kasmoro sampun dipun pinakani Mas Guring. Mas Bareng, Mas Eka satu dari Kecamatan Karang Taruna. Nggih, dawuh Desa siap. Glonggong. Ini Nggih. satu Wiso Tresno dan dua Tresno Sudro. Ya, Bela yang setia. Mbak Bella kalian Mbak Ah. Setia. Nggih minangkani pamunggutan saking kadang-kadang Sinuman. Ah. Menika Karang Taruna wonten ing Lawatan Sirah Nopo. Dan Desa Glonggong. Ini gerayak-gerayak mungkin pun lakon ingkang lagi rumiyin Mas. Ah. Iki kesanipun sing tenandap dari konfirmasi dulu Mbak Bella sama Mbak Seti langsung jenengan mawon. Nah, iki kang baken sedaya tresna, sedaya saged terhibur, mugi-mugi kena kagem janjinipun saya. Alhamdulillah. Iya, iya. Mbak Bella ke rodok sakrono. Hmm. Seti dulu. Cuma mustika pripun? Oke. Mas Gareng pundi nek aku kene, Mbak Sati kene, Mas Gareng ngendi? Aku tak nggak amor sama ini. Ya. Monggo. Gema mustika. Nah, ini pun sewu Mbak Bella. Iya, Mas. Ya, nanti rodok suwe dadi ora dibuka. Heeh. Suwe ora dibuka dadi Lagi lho. sono Cara wong iki ngono lagi melek. Heeh. Ketutupan lagu-lagu sing anyar-anyar iki. Mboten nggih cuma mustika nggih tetep mawon. Bangga. Monggo Mas Purko, siap. Yuk. Lewong. Cuma mustika pripun? Halo. Oke, belum ketemu. Urung ketemu. Oh, ketemu. Saya. Kuwi mau kan nang bisa Tresno. Oh iya. Karo apa kuwi mau? Tresno Sudro. Tresno Sudro. Nah, kuwi engko Tresno Sudro kuwi sing piye to, Nduk? Sik. Boten dadi wong. Nah, iki. Nah, wis temu langsung seret ngono langsung loading war. Ndi? Menggugah kehidupan berdialog.
meminta maaf yang sebesar-besarnya. Ditungake sing apik Mas Gareng, semua warga masyarakat Siranogo. Oke, mugi-mugi pinaringan sedher waras kebaing barokah. Tekan untuk tasakuran sedoyo. Selamat boten wonten kalangan setunggal. Selamat dunia, selamat akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Sampun macane monggo. Berkewajiban ya Pak Gareng ya. Tansah marep pamoring suksma